Sebabe ngopo ngono lho. Nek mung ora tresno iku suwe-suwe iso dadi tresno. Ora iso. Kowe kok wong kok ngeyel banget to. Nanging kula ya pun tresno kalian jenengan lho. Wis ora iso. Mas. Wis. Gelem ya? Gelem ya? Kepanduk ning jero kene sumpek ya, Bu, ngono. Heeh. Lah terus piye ngono? Wis sumpeke yo ngene peteng dedet ya sabar. Engko dilungkas rak ya metu. Engko terus weruh padange listrik mergo PLN. Heeh. Lah terus lah nek aku ora betah ibu ning kene. Lah ngopo? Heeh. Lah ning kene wis peteng ngene iki nggone sumpek ana ndas gundul wirawiri wae ngono. Apa? Kuwi ndase sapa? Lah ya kuwi terus anakku rak ya bingung. Lah kok ya ora mbok ingo nek ngerti nek ndas gundul wirawiri mbok jajal dinguk sapa? Lah piye to Bu wong tak ingok ki malah ngidoni. Mas, Apa? malam apa? Malam Setu no. Malam Sabtu. Lah malam apa? Iki kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Ih, Mas aku wayah jatah aku yang lali. Yo lali, ora memang lali kok yo ngerti ku keling aku dino Setu kok. Jumat ndengi lho. Wis karo mbok wek. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah yo ora penak ora mangkat. Nggak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ora suka. Ben sesuk manuk tak tok ben bundrek. Lah nek mbok ketok ora ya sing bingung awakmu ora dolanan neh ya to. Ben gak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Sapi. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pripun, Mas? Pripun apane? Loh, jarine kape ning rabi aku to, Mas. Jadi apa tidak? Wis ido lah, tapi ya sik nunggu. Malah nunggu nopo malih. Aku wis nunggu seprono seprene lho, Mas. Nunggu aku di duit lah, masamu rabi ra gitu ya. Karek biaya biayaan. Duitku lho karek 200. He Mas, tak kandani nyang KUA Mas 200.000 wis bisa lho saiki ayo. Mas kawin nih? Mas kawin 1 gelas air putih jadi ayo nyang. Mas kawin apa itu? Teh, orang siapa lu? Lah kok berapi? Piye ngupeni awak? Sorak gas gitu. Tiga isong ragati bendinane. Oh alah Mas nanti lek gak enek beras Mas utang tonggo. Apa gunane tonggo aja mek kok nyocok tok. Cocok kayak ngono. Gue nggak golek tangan kamu. Ya wis nang ayo kok penyintang kene ya, genteni bapak ibu. Pokoknya I love you full harus sampean.